jangan loh. Cek, cek. Yo. Nah, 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 nah. Cari. Oke, okay. Ke musik kada. Terserah. Jalan-jalan sing pimpiro niku, pintalune yo. Jangan nemu niku loh. Kira-kira sirikane ora ketok. Mari ki. Yori. Mari kiri. Yori. Asang. Ya, nang, nang, nang. Mari ki. Yos. Se, dorong. Ki, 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 ki. Ndak baru ngene. Oh, enggak usah. Iki, Rik. Mencelat. Lawan udah langsung blok kosan langsung blok jauh. Ayo. Aku nunggu. Eh, telat. Ya mari ki, mari ki, mari ki. Eh, telat. Ana wong nem balok muset. Oke. Eh, jom, jom. Aduh, ra iku dicom koyo apa? Ya bagi layar iki. Yo. Jiro lu. Yo kan liro iki. Ya ta bengong. Piye? Yo megang banget ngene ae lho, lho ngono wis saya. Yo yo yo, jiro lu. Kok ora penak? Ora penak. Jiro. Jiro. Kok koyo wong taru iki, Cok. Ya lu ta.
ati gelet ta. Guyu aja ngono. Aku kaya dakel wae. Yo yo. Ciro. Neh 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 neh. Ora bae kok apa? Nae umbalane. Wes. Ari ning kene. Aku enggak ada mati biru. Ini ya. Ini ya. Oke, ayo. Kalian ada silat. Dodok. Salah nih. Kriper, dodok. Coba tadi buku-buku kan emu. Ini cowoknya.
Ya iku sing silangan iku di stop sik to. Ka aja nemen-nemen wetengku iki wis. Enggak, yo. Sik to ada wong. Totore ni. Ini. Another thing. Yes. Banter sekali kalian ngebut. Iya toh. Cara dewe dewe. Ya, mari ki. Ambare iki ora tau sesupan. Mari ki. Yo. Ping pindho, munyar mandek sik baru munyerne. Ben kamu ora. Mari ki. Ki. Tak tahu. Tak tahu. Mumu. Mengirim tak terus. Yo, mari ki ya. Yo. Yo. Oncal ni. Langsung. Set. Dorong. Mari ki, mari ki.